Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ay hadza faslun nikmatul ududi utawi nikmate udud iku ba'da dahari ing dalam sawuse madang au fil kholai atawa ing dalam jamban au kaunuka atawa anane sira ana iku munfaridan sedang sendirian ma'atafakuri serta mikir-mikir atau tafakur fahuwa mangka utawi udud iku yusohibuka bisa ngancani opo udud ka ing sira wa inturid lan lamun ngarepaken sapa sira ngarepaken ziyadatan nikmati ing tambahe nikmat falyahtalit mangka becik nyempurnaaken sapa sira biqahwati jahannam kelawan kopi kang panas. Jadi di sini bab menerangkan tentang nikmatnya orang udud ya. Nanti bagaimana kita ududnya nikmat teman-teman bisa dipraktekkan tadi di penjelasan yang sudah saya jelaskan. Terima kasih.